Ejek beraksi. Yuk. Ya, yuk. Wih, anu gerombolan manusia planet. Aja kaya ngono, kaya ngono iki pembeli dilatih sing ramah. Siap, Bos. Mas ki piro ya? Wah, nah iki 500.000 ki, Mas. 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 Sing ki piro ya, Mas? Wah, bapak aku lagi sibuk beraksi ya. Mas, paring-paring Mas, sak ikhlase Mas. Kula dereng Mas kepingin Mas. Oh, nggih, Mas. Niki enten. Wah, giliran kuwi iki. Aduh, Mas, sepurane dompetku keri ya. Mengko aku tak balik mana ya? Iki aja diliaki. Oke, siap, Mas. Mas, kopi ini gua aku ya. Ya, kau wae wi. Yo. Kabeh sisan. Piye? Aman? Aman, Bos. Lah dijatah. Ki, Bos. Opo ki? Ih, kok koyo ngene yo? Lah aku ora delok-delok ke mau e. Lah iki jok kon nganggo ngene ki ya apa piye? Alah ya wong anane, Bos. Jajal wae po. Lah kowe lah piro? Aku yo ready to, Ki. Oleh kopi, oleh kok ngene. Wih, kok ngene? Lah yo nek iki gayeng to, kok renang ki. Delok, Bos. Ora beda. Kau le celana pendek dikirim. Alamatnya mau tak kirim nih WA. Siap, Bos. Waduh, kok ora ono ya, Bos? Wis payu apa ya? Ah, kok iso omong ning ngono kuwi ning ngarep kok.